Lho, kok dirampunke sisan piye? Lah sing nendang sampean kok. Nek sing nendang kula niku tak rampungke nek cara Karang Kadempel niku sapa sing miwiti kudu wani ngrampungi jagung bakarane. Sing nendang sampean kok sing kon perang kula ya ora mungkin. Lah aku ki mek krungu suaramu. Ameng krungu kok menyang. Semene iki ditata, ameng krungu kok menyang. Misale ana pengumuman piknik ke Tawangmangu. Orang bayar barang menyang. Sing nanggung sapa? Oh, nuwun sewu. Aku lak muni ketendang sikile Baladewa. Mang takonke, Gresna iki bener sing ndi? Menawi tumrap kula bener Bagong. Wong Bagong menika mboten dawuh ora kon, ora ndhawuhi utawa ora nyuwun tulung. Ming nek Bagong menika ngendikanipun ora aturipun ora nek ketendang sikile Baladewa mati kowe. Menika tegesipun mboten dipun suwuni tulung to. Lah ya ora. Lah nggih. Werkudara, apa? Matur Werkudara iki mau sing bener sing endi? Bagong. Lah terus aku bener ngono apa? Kowe ora bener, kowe ratu Yayan. Lho kok ratu Yayan piye? Wah, ora ana tembung didhawuhi kok. Nedhak karo ratu mau. Mula bener Bagong kudu dirampungi sisan. Mula Yai Prabu Darmakusuma, kula wonten dawuh. Panjenengan menika ratu ingkang adil, mboten nate goro. Kula nyuwun, perkawis menika ingkang leres ingkang pundi? Bagong. Edan iki. Sababipun menapa Bagong? Bagong tembungipun mboten dawuh utawi mboten nyuwun tulung. Panci leres mekaten menawi dipun telusur tembungipun Bagong menika mboten nyuwun tulung dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung Bagong menika mbok menawa rak ya ngono to Bagong. Krungu ra. Ame ngono kok sampean kok mempeng. Wah, setan iki. Wah, lah iki aku ora ngopo-ngopo malah entuk gawean. Wong golek gaweane do kangelan kok. Sampeyan entuk gawean kok malah emoh. Tandangi yo, lumayan lho. Mbangane nganggur. Wah, anus paling jajalan. Lah semari iki terus piye? Kula ora iso mutusi. Ning pancen kabeh napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan nek wani miwiti kudu wani ngrampungi perkarane. Ya, tangguhe. Tak kanggo wedi karo Baladewa wedi karo Prabu Jayakara. So nek sing sak kecamatan wis tentrem kabeh dadi sak kabupaten, kabupaten tentrem kabeh, malimbar dadi sak negara tentrem. Ning nek diangkah negarane tentrem jelek kaya wong malik tangan niku mboten iso. Mboten iso. Ning diwiwiti saka sing cilik. Mula lelakon sing ngajeng kula lakoni niki niat kula nggih pancen kaya ngoten niku. Niat kula pancen kaya ngoten niku. Kakang Nayantaka wonten dawuh sinuwun. Ora ngira jebul agung sarta luhur gegayuhaning Kakang Semar. Ya senadyan kabeh kawiwitan saka ing desa Karang Kadempel nanging panjenengan ingsun percaya lumaku ning wanci lumereking mangsa kala bakal angembet marang katentremaning negara Ngamarta. Mula Puntadewa sarujuk lawan penemuning Kakang Semar. Kakang Semar, yen nganti negara Ngamarta iki mengko kelepetan tentreming Karang Kadempel satemah, aku percaya Dwarawati ora bakal keri. Mesti bakal kepengin tiru tentreming negara Ngamarta. Kakang Semar, semono Gusti Dwarawati Ngamarta iki tentrem dadi patuladaning negara Mandura supaya nyonto marang kahanan negara Ngamarta lan negara Dwarawati. Mula apa kang dadi gayuhanmu mau, aku sago mbantu. Aja kok mbok dawuhi apa wae, nadyan mbok dawuhi munggah gunung, medhun jurang, kinarya srana tentreming Karang Kadempel, aku sago mbantu. Wah, Dipol. Yen pancen kudu nganggo syarat-syarate apa? Aku yang bakal golek syarat seranane Kakang Semar semono uga aku. Yen pancen Kakang Semar paring dawuh ana reruba pepanggil ingkang kudu ndak lakoni. Nadyan Janaka mbok dawuhi manjing tumangan aku ora bakal wegah Kakang Semar. Watuk engko men. Kok malah saya keloro-loro ati kula sinuwun. Matur nuwun, matur nuwun. Sampeyan-sampeyan iku ratu sing pancen iso dadi patuladan. Syukur, Den. Kula njaluk
tetep kaya ngoten pambegane sampeyan. Merga nggih pengarep-pengarep kaya sampeyan iku sing iso dadi tentreming para kawula, sing iso ngerti marang para kawula, sing iso mirengake panjeriting para kawula, sing gelem sarta tansah nyaketi marang atine para kawula. Lah niki lho Den, contone kaya kula niki. Kula niki kawula, sampeyan ratu, sampeyan ora maringi apa-apa kalih kula, ning ati kula persasat bombonge tumplak punjen sinundul puyuh. Merga napa? Sampeyan iku lenggahe teng negara, teng kraton, ning ora wegah nyaketi atine kawula cilik kaya kula niki. Kula niku ora butuh dhuwit, kula niku ora butuh brana picis, kula menika ora butuh pangalembana. Ning kula butuh dicaketi raos kula kalih pangarep kula, kalih juragan kula, kalih bendara kula dikarohke. Semar kowe butuhmu apa? Semar kahananmu piye? Semar desamu piye? Tembung seklimah kaya ngoten niku wis ndudul gumregeting ati ning kawula supaya mbangun negara. Ning arep ratune Gung Binathara, ratune Sugih Banda, Sugih Bandu, nek ora gelem nyawang mengisor, sing ngisor mesti ting dilajik ora karu-karuan. Mengkono Semar nggih. Mula kula matur sampeyan sing pun weruh wewarah kawruhing kraton tetep ana Ndara. Mang tetepi siji wajibing ratu aja kendhatan sahanata haniti hamriksa hamisesa. Loro pengageming ratu aja tinggal marang pakarti sama bidadana denda. Iya Semar aku wis ngerti nggih. Aja kok dumeh sedulur dumeh niku kula warga luput tumrap negara diparingi pangapura ning nek wong liyan kebrayan luput sithik wae le ngebuki sak kayang-kayange. Niku mboten apik. Niku tegese mbedak-bedake. Angka 3 pambeganing ratu, sipating ratu kudu bisa hamong, hamot hamengku lan hamangkat. Angka 9 lelabuhaning ratu anetepana berbudi bawalaksana animpun ing aguna mumpuni ing kautaman. Angka gangsal kekasihing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibawa. Angka 6 patraping ratu nglunggana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu hayem lan hangayani. Ingkang angka 8 junjunganing ratu murih jejeg adeging praja katentremaning kawula sambumawitran liyan praja lan kerukunaning kabebrayan agung. Angka 9 pungkasan niku bandaning ratu. Nalindra kudu darbe kasekten, kesabaran, kawaskitan, kawicaksanan, kapinteran utawi kawasisan. Iya, Kakang Semar ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dening Kakang Nayantaka ngelingake marang Tandrawati. Wah, iya Semar. Aku kelingan duk nalika kawisuda minangka dadi Nalindra ing Mandura. Tautate nampa wewarah kawuring kraton 9 cacahe. Nanging yen ora dielingake marang Kakang Nayantaka, dina iki wae aku upama nyebutake aku wis lali. Lah niku ampun mang lalekke. Niku mang lakoni mang tindake aja ming dienggo abang-abang lambe mawon. Kakang Nayantaka, nggih ngestakaken dawuh. Sinuwun. Sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Sinuwun. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu-Ngara. Gusti, sadurunge aku tak takon karo kowe. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang jeneng Semar Badranaya? Mboten wonten kalih. Kula niki Semar Badranaya. Nggih kula niki sing nami Semar. Wah, dalah. Wah, ora nyono babar pisan. Negaraku padha kedanan karo sing jeneng Semar. Mongko saka petunganku Semar kuwi wujude satriya utawa Nalindra gagah pideksa. Lah kok jebul bareng aku tekan Karang Kadempel. Wah, ora ngira babar pisan namung derajating wong loro sauda telu saurupan. Kowe mung derajating kawula cilik Semar. Nggih. Panci kula niku mboten duwe derajat, duwe pangkat. Kula niki mung ngesuwi para kawula sak desa Karang Kadempel. Sampeyan sinten sinuwun? Nalindra mburi saka negara ing Bata Sarimbak. Bata Sarimbak? Yo. Negaraku Bata Sarimbak.
wondene aku kuwi ala-ala Nalindra. Aku sinembah dening para kawula Sambata Sarembak. Yen takon kalawan aku Prabu Jaya Lengkara. Prabu Jaya Lengkara, ya. Ngaturaken kasugengan rawuhipun. Ya, slamet tekaku nering sambi kula. Ora kuwi sik. Ing atase kowe kuwi wujuding batur. Lah kok ndak sawang ana ing pendopo kene sing padha lenggah priyagung. Iki sapa iki? Nuwun sewu menika juragan-juragan kula. Niki bendara kula. Ingkang lenggah wonten ing wingking kula menika sinuwun Prabu Darmakusuma. Nalindra ing Ngamarta. Sinuwun Prabu Darmakusuma. Kasinggihan mekaten sinuwun. Walah dalah. Wah. Ora ngira yen ketemu karo sinuwun Nalindra ing Ngamarta Prabu Darmakusuma. Kondhang kalukeng rat nganti tekan jagat negaraku Mbata Sarembak kabeh padha kedanan karo luhuring budi Prabu Darmakusuma. Nggih matur nuwun. Lah sing malangkrek ning mburine ya sapa? Menika sinuwun Mandura. Sinuwun Mandura sapa? Prabu Baladewa. Walah dalah ing atase kowe iki mung bature kok dayohe ratu-ratu. Prabu Baladewa. Inggih. Wah, ya aku tau krungu asmaning Prabu Baladewa. Lah ing ning mburiku iki ngendikane receh. Ngendikane kok kepenak banget dimidhangetake. Niku sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih sinuwun. Wah, yen ngono Narendra Titis Wisnu. Kasinggihan mekaten. Walah dalah sinuwun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Mboten nginter menawi kula pinanggih kaliyan Narendra Titis Sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Nggih, Kisanak. Kula tampi dawah sami-sami dipun prayogiaken anggenipun lenggah. Nggih, matur sembah nuwun. Semar, sing dhuwur iki mau sapa? Niku ndara kula Ndara Werkudara. Raden Werkudara. Nggih. Wah, edan. Walah kok piyayi-piyayi kondhang kabeh sing padha lenggah ning Karang Kadempel. Edan. Takon aku ra ya, Pak. Eras. Ambuh. Lah sing eneng burimu mripate kaya ndok ceplokan kuwi lho. Piye Bagong? Nalindra ngalengkono, Pak. Gah, wong tuwa kok kon ngapusi iki anakku Bagong. Bagong kuwi sapa? Ratu ya dudu, kok aku durung tau krungu jenenge. Ngawur wis tau aku dadi ratu. Prabu Patrokol Bawarsari. Biyen jaman semono. Lho, apa tau dadi ratu? Tau wae. Ra percaya? Nanggapo. Bagong utawa ora. Nanggap konco, nanggap anggepe apa? Wah, yen ngono komplit Karang Kadempel. Sinuwun. Enten apa sampean rawuh enten mriki? Sajaipun wonten wigatos. Ya, pancen bener. Lan dadi kawruhanamu Semar. Sayektine praptaku ning Karang Kadempel iki merga ngertiya usana sak candra tengkulu nggo dina samengko iki negaraku Mbata Sarembak kaya ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, solira esuk nandhang pralaya. Mongko nalika semana tumuli aku nyadong timbalaning para dewa. Kanthi sarenarite semek ron raja mula bebantal Mbata Sarembak. Nampa sasmitaning gaib. Negaraku bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to tinunggon dening Semar Badranaya, ora ketang amung telu gedhe ping paninggal. Semar kudu rawuh ning negaraku Mbata Sarembak. Mula Semar, gandeng kowe iki wujuding ngaceplik, kowe iki wujuding Panakawan. Kowe njaluk apa? Kowe nyuwun apa wantun gelem tak boyong meling negaraku? Dadya sarana waluyaning projeng Mbata Sarembak ketaman pegebluk. Yen Semar kowe gelem tekan negaraku, yen perlu manggon ora ketang 7 dina gedene sesasi mapan negaraku. Kowe njaluk apa? Apa kowe njaluk Mas Picis Raja Brana? Apa kowe njaluk wujuding omah ingkang magrung-magrung? Apa kowe njaluk titian kreta kencana tinarik kuda 8? Aku ora bakal wegah maringi. Waton kowe gelem rawuh ana ing negaraku gawe srana waliyaning para kawula negara Mbata Sarembak.
Wis kaki. Kowe kondo. Yen perlu omahmu ingkang kaya mengkene iki mung tak gempur, tak rata karo lemah. Tumuli tak banguni sing luwih apik. Pendapamu ingkang kaya mengkene mau tak bangun pendopo sing luwih gedhe. Sing maksing kabeh dumadi saka kayu sing apik. Yen perlu kayu jati negaraku kuwi apik-apik. Nggih. Aja mung wujud kaya ngene iki jero cor-coran kok diplipit kayu. Nggih. Kuwatipun namung ngaten. Matur nuwun sinuwun, matur nuwun. Piye? Wis sago apa ora? Yen pancen sago aku ngaturake panuwun. Dene ora, saiki kowe bloko wae. Yen pancen nyuwun ndak omah kowe nyuwuna. Yen pancen kowe kepengin tumpakan gajah kamboja sing gedhe-gedhe. Matura, mengko tak paringi cacahe pira? Kuda sing perkasa gagah mengko bakal tak paringi cacahe pira? Upama Mas Picis Rajabrana, kowe arep nggawa pirang gerobak saka negaraku. Ndak aturi nawu bondo donyaku. Aku ora bakal aku ora bakal wegah. Mergo nadyan dicilik kaya ngapa aku ki ratu sugih, ratu mblegedhu seprapat jagat bondo jagat iki kagunganing Prabu Jayalengkara. Mula wektu dina iki kowe prasaja. Kowe njaluk apa? Gage, matura. Mangke riyen to, Den. Kula matur nuwun dene sampeyan pun kepareng paring menapa-menapa dhateng kula nadyan nembe kawiyos sing pangandikan. Anggen Maduka kepengin mboyong dhateng kula ning nuwun sewu. Kula niki nembe ajeng gadah damel. Lho. Duwe gawe? Nggih. Yen perlu, yen kowe duwe gawe, kowe prasaja. Ragate aku ingkang ngragati kabeh. Sak rampunge nggonmu duwe gawe. Mengko aku ingkang ngragati. Ning kowe aja neng kene, kowe neng negaraku ben sing ngurusi mengko tak pasrahke karo sapa wae utawa tangga teparumu tak pasrahi. Brana Picis Probya supaya rancak nggonmu duwe gawe. Sing wigati kowe tak boyong dina iki prapteng ning negaraku Mbata Sarembak. Ngono wae cukup. Lah nek kula mboten nonton terus pripun? Monggo niki gawene niku mboten gawe ewuh. Utawa kula dhewe sing duwe gawe pribadi kula niku mboten. Ning sing duwe gawe niku kabeh kawula sakarang kadempel. Ya pancen kula sing ngesuwi, ning mulane kula kudu ana nek kula mboten enten. Menika mangke mboten badhe paripurna lambanipun. Mila sinuwun. Nek sampeyan purun, nek sampeyan kersa mangnengga sawetawis. Nek gawe kula niki wis paripurna, napa sing kula jangka niki wis rampung, kula tak melu sampeyan. Merga urip kula niku kinarya tetulung dhateng sak pepadaning urip. Kula mboten ajeng wegah. Ning mangenteni sak rampunging pakaryan kula. Yen pancen kudu kaya ngono, saiki aku tak takon karo kowe. Kudu pirang dina, kudu pirang sasi nggonku ngenteni karo kowe Semar. Nuwun sewu nek diwangeni wektu kula niku ora iso matur. Merga gawe kula niku mboten gawe perkara ewuh utawa kula niku duwe rame-rame enten omah kula menika mboten. Mula perkara sesasi napa rong sasi napa telung sasi gedene setengah taun niku kula durung iso mesthekke. Mula nek sampeyan sabar nggih Mang Tenggo, nek mboten sabar nggih nuwun sewu kula mboten saged nderek sampeyan. Piye? Nek sampeyan sabar sampeyan Mang Tenggo, ning nek sampeyan mboten sabar nuwun sewu nggih sampun mboten sanduwe pangarep-arep mboyong Semar Badranaya sinuwun. Caca muntap ler kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir idepnya mangolon caka wadanani rombaranang waduh kemewat ucapmu kaya ngregem jimat kaya wani ndirat persiabang keparat kowe wani matur kaya marang Prabu Jayalengkara teges tak batang apa kang dadi gegayuhanmu mau sayektine mung kinarya karti sambeka lan kinarya pawadan nggonmu ora gelem tak boyong marang negaraku Mbata Sarembak terus kowe tok-tok duwe gawe ketitik wong duwe gawe iki umume suwe-suwene ming sesasi lah kok dadi kowe matur rong sasi telung sasi gedene setengah taun durung karuan rampung nggonmu duwe gawe kowe mbalak karo karepku kanthi alus
kowe nolak kareping Prabu Jayalengkara kanthi alus. Apa ora ngerti marang pewatekaning Prabu Jayalengkara? Aku iki nek dialus gelem alus, nek aku dibebeda supaya ndrebala kanepsonku, aku iso kasar karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tak boyong marang negara ing Bata Sarembak, apa kelakon dina samengko kowe tak rudha paripeksa. Sapa sing mepalangi marang kekarepaning Prabu Jayalengkara? Rawe-rawe rantas marang-marang tak putung. Aku ora bakal mamang nyawang sapa sing mepalangi kareping Jayalengkara Semar. Mundur piye aku tak takon. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe sapa? Aku bapakmu. Bapakku nek arep dipiloro karo wong, arep dipeksa karo wong, nek nganti aku minangka anak kok meneng wae iki aku anak sing piye aku tak takon. Aku kudune nglindhungi karo kowe. Nek aku ora pengin dadi regejegan. Iki ora arep dadi regejegan. Aku mung arep mangsuli si wajah biru iki, Pak. Nek ati-ati ya tole. Aku wis tuwa ora usah dileke. Senengane ora wis santai, tenang wae. Sinuwun. Sampeyan mau jenenge sapa? Prabu Jayalengkara. Kowe mau jenenge Bagong. Heeh. Anu iya, anu nggih. Arep apa kowe? Lah kok dadi kowe ngadeg ning ngareping Prabu Jayalengkara. Ngene sinuwun, kene iki nggon tata krama. Kene iki nggon unggah-ungguh. Sampeyan ngerti, sampeyan Ratu Sabrang. Ning sampeyan teko ning tanah Jawa niku ana tetembungan di mana kaki dipijak, di situ langit dijinjing. Ngono. Dadi kowe manut karo kebudayaane wong kene. Ora nganggo budayamu. Kene iki nggon wong alus. Hukume wong tanah Jawa ki nek nyilih ki adile disili, nek ora disili ya wis. Nek utang adile diutangi, nek ora diutangi ya trima. Kowe arep mboyong bapak-bapak lagi duwe masalah kok muring-muring. Sapa sing mepalangi karepe Prabu Jayadimeja? Jayalengkara. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Apa wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe wae? Wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe. Wong Karang Kadempel iki kendel kabeh, Mas. Ning ora tau ngetok-ngetokake kendelane, justru nggunakan ilmu padi. Waduh, edian. Bagong, ilmu padi ki apa, Gong? Ilmu padi ki nek mateng diliwet. Oh. Terus dimaem. Ilmu padi ki semakin berilmu semakin menunduk, semakin berilmu. Dadi ora sumungah sesongaran kaya kowe-kowe. Wong pinter ki nang kene tenang, anteng. Wong digdaya ki nang kene tenang, anteng. Anggere ana wong digdaya pencilaan, kuwi malah wong ringkeh. Asli kowe. Dadi nang kene kowe ngumbar swara, rawe-rawe rantas, malang-malang tak putung. Ora ana wedine, Mas. Ora ana wedine. Wareng ngejak apa saiki? Wareng ngejak piye? Semangkean kowe to. Rumangsane ora. Aja netangi kamurkaning Bagong. Bagong ki arep apa-ana kawan. Namung kon ngajar ratu kaya diapurmu ya ora bakal wedi. Kowe iki meneng ora? Kene iki lewane wis dipeksa e. Anggere ana wong ngono kuwi aku tratapan dhewe. Malah senengane ora. Lho, lek ngono kowe wani nantang karo nata Prabu Jayalengkara. Aku ora nantang. Ming aku ngelekke kowe sing alus. Aku ora iso alus. Nek ora iso alus sirmu arep apa? Ben. Sirmu arep piye? Kowe ngejak nana karo Bagong. Padangane wani, petengane wani, jembar wani, rupak wani tak andani. Kowe mrene kok mengadol swara. Nang kene iki wong swara seru ya akeh. Nek ora tau gelem nyuwara seru. Bapak men rampung sik ling duwe kewajiban nek rampung boyongen nang negaramu. Ora saya. Kowe kok gleleng banget kowe. Kowe iki mbok sadar. Sadar piye? Kowe iki lek gleleng ki nek ming sore. Engko jam 3 kowe modar, yakin. Wong kaya kowe iki mesti sirna marga layu. Lho, kowe iso mbedhek. Lho, aku kulino nonton wayang ya, Mas. Wis kulino, kowe iki wis metu bola-bali modar terus. Kok glelenge ra jama-jama lho.
Nang kene iki tuntunane iki sing becik mesti ketok mlete, sing ala mesti modar. Aku dadi kowe kok dadi glelenge ra jamak-jamak. Lagi jam 11 kok suarane kaya ngediape-diape. Kaya mercon car-cor. Yen ngono kowe palangi karepe Jaya Lengkara, sirmu piye? Wah, dalah. Yen ngono nek Semar pancen dadi pepalang. Rawe-rawe antas malang-malang tak putung. Weh lah. Ya nang ngono pancen tok antepi. Nggon marwani karo Bagong. Saiki tak gawe sayembara. Sayembara piye? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadedaning Bagong. Menang boyong Semar. Wah, ming kekuatanmu wis sepira? Wah, tiban tungkae Baladewa mati wah. Ana semaning jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Koko Prabu? Piye? Koko Prabu kok njur nendang menika? Lho, saya sing ngakon iki endi mau wonge? Kowe mau ngomong apa kowe mau? Ngomong apa? Ngomong apa to? Walah, aku wis ngampet mangkel barang krungu swara tendang sikile Baladewa kaya mlaku dhewe, ratu tak dupak. Lah menika lepatipun wonten mriki menika. Panjenengan menika nuwun sewu Bagonge wis sisa omong nek wong timur kuwi kebak tata krama, kebak unggah-ungguh. Lah kok panjenengan mboten ngagem unggah-ungguh? Lho, aku ki nganggo unggah-ungguh. Keng menapa ratu menika dipun dupak? Lho, aku krungu swara. Sing nyuwara sapa? Bagong, rene. Apa? Kowe mau nyuwara apa? Lho, aku kula meng nyuwara tendang sikile Baladewa. Lah iya. Lah aku apa akon? Lho, Bagonge mau. Lah kowe akon ora? Ora. Wong aku meni ketendang sikile Baladewa, modar kowe. Aku kok sampean nendang. Nek kula sinuwun niki mang tendang, itu kalimat menyuruh. Ngono lho. Wah, basa Indonesia ora tau mlebu sampean ta. Wah, iki piye Kresna? Lah nggih sampun. Sampun kelajeng nggih sampun. Ya wis ben. Wis kelakon ya ora apa-apa Bagong. Heeh, ning teruse. Lho. Teruse piye? Lho, sing nendang sapa? Sing nendang aku. Ah dirampungke sisan. Lho, kok dirampungke sisan piye? Lah sing nendang sampean kok. Nek sing nendang kula niku tak rampungke. Nek cara Karang Kadempel niku sapa sing miwiti kudu wani ngrampungi jagung bakarane. Sing nendang sampean kok sing kon perang kula ya ora mungkin. Lah aku ki meng krungu suaramu. Ha meng krungu kok menyang. Semene iki ora ditata, meng krungu kok menyang. Misale ana pengumuman piknik ke Tawangmangu. Ora bayar barang menyang. Sing nanggung sapa? Oh, nuwun sewu. Aku lho meng muni ketendang sikile Baladewa. Mang takonke, Kresna iki bener sing ndi? Menawi tumrap kula bener Bagong. Wong Bagong menika mboten ora akon, ora ndhawuhi utawa ora nyuwun tulung. Ming nek Bagong menika ngendikanipun rak, aturipun rak, nek ketendang sikile Baladewa mati kowe. Menika tegesipun mboten dipun suwuni tulung to. Lah ya ora. Lah nggih. Werkudara, apa? Matur Werkudara iki mau sing bener sing endi? Bagong. Lah terus aku bener ngono apa? Kowe ora bener, kowe ratu yayaan. Lho kok ratu yayaan piye? Wah, ora ana tembung didhawuhi kok. Nendang karo ratu mau. Mula bener Bagong kudu dirampungi sisan. Mula Yai Prabu Darmakusuma, kula wonten dawuh. Panjenengan menika ratu ingkang adil, mboten nate goro. Kula nyuwun, perkawis menika ingkang leres ingkang pundi? Bagong. Edan iki. Sababipun menapa Bagong? Bagong tembungipun mboten dawuh utawi mboten nyuwun tulung. Panci leres mekaten menawi dipun telusur tembungipun Bagong menika mboten nyuwun tulung dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung Bagong menika mbok menawa rak ya ngono to Bagong. Krungu ra. Ame ngono kok sampean kok mempeng. Wah, setan iki. Wah, lah iya aku ora ngopo-ngopo malah entuk gawean. Wong golek gaweane do kangelan kok. Sampeyan entuk gawean kok malah emoh. Tandangi yo, lumayan lho. Mbangane nganggur. Wah, panus maning jajalan. Lah Semar iki terus piye? Kula ora iso mutusi. Ning pancen kabeh napa sing dikandhake Bagong niku bener.
Sampeyan nek wani miwiti kudu wani ngrampungi perkarane. Ya, tanggunge. Tak tanggo wedi karo Palati wedi karo Prabu Jayanegara. Semar sing aran Bagong mepalangi karepe Prabu Jayanegara geni bakal mboyong marang Semar Badranaya. Lajeng kepareng paduka dinten sak mangke ngrembakaken Prawadyabala kepareng ingkang abdi Cemadung dawuh. Aja dikangelan yen pancen akeh sing ngepalangi karepku ngene bakal mboyong marang Semar Badranaya. Ora usah wedi. Karang kadempel di bumi angus. Wose kudu kelakon mboyong Semar dadi pancatan kudu dadi siswaning Pandya Betari Durga. Lah dalah. Mrai kula mekaten terang terwaca dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Lajeng pangkatipun Prawadyabala bincang menapa ora ketang sambung obor cara linang mangkat dina iki. Aja wedi gawe pepati ning Karang Kadempel. Lho nggih, nyuwun pamit. Tambahi pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kowe pati lan bocah temenggungan. Anggo sesumbar lindhu bumi kuncing kumaludha guntur ketup Kumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara Sode selikur dina Jayanegara wonten timbalan kepiye kesego mungkun mun tak utus waya boyong marang kandhaning Semar Badranaya. Apa wis kelakon nggonmu mbondo marang tangane Semar ngrincung marang sikile Semar. Mbok aturake marang calon bapa gurumu ya aku Pandya Betari Durga. Nyuwun pangapunten Pandya Betari. Kepareng paduka paring inah sawetawis dhateng abdi pun Jayanegara. Lire kepiye nggih? Jebul nyatanipun nadyan wujudipun Semar menika namung gedibal. Namung Panakawan. Ewadene angel dipun jangka supados piyambakipun saged kula boyong wonten ing Dandang Manguri. Nadyan kula sampun kanthi sarana apus krama kananipun Semar. Bilih negari kula keteman geblub sagedipun waluya nirmala temajati menawi tenenggan dening Semar Badranaya. Parandene Jabar gagar wikaran rantuk karya. Malah kathah sangganing para priyagung ing sami ambetengi dhateng Semar Badranaya. Jayanegara wonten timbalan. Pancen kowe adreng ngene bakal dadi siswaning Pandya Betari Durga. Dina samengko aja nyawang marang pepalang. Yen kowe iso mboyong Semar, esuk kowe iso mboyong sore kowe tak angkat dadi siswaning Betari Durga. Yen sore kowe iso ngeturake Semar, esuk bakal tak wisuda Sri Nugra minangka dadi siswaning Pandya Betari Durga. Matur sembah nuwun. Para gagah aturna kandhaning Semar Badranaya nyuwun pamit menawi wadyabala saking Bata Sarembak mboten kedugi mboyong dhateng pun Semar Pandya Betari kula piyambake ingkang badhe ngrata Karang Kadempel tobat bagus temen bagus mangkat dina iki tak jambangi saka kadohan nggih nyuwun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jayanegara.
nuti lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ronanggono magawiya gelarira wang-wang ana satriya dedeke ora spirwa ngadeg ana ngarep aku mripate mandeng tampul kedhep bringo sing uler geni tumpangi kuping kiwa tengen sapa Den lho dhisik ngaku iki prajurit saka ngendi ditepungake wae prajurit saka Mbata Sarembak abdining Prabu Jayalengkara aku tumenggung Prawara Kendra dasar kepranyata kowe sapa Senopati Dwarawati Raden Setyaki Wresniwira Tambak Yuda Yuyudana Bima Kunring wah jenenge akeh keparat sing mburi sapa takon karo aku iya anake Semar sing ragil Bagong Widodo Joko Suwito Tusio Katmo kuwi jenenge sapa Gong jenenge rombong aku ya to nggo kabeh iki ora sing dhuwur sapa Petro Kantong Bolong anak Semar nomor 2 Petro Kantong Bolong Jeglong Jogro Ronggo Jiwat Dusminto Minto dus pangan saiki mengko selak mambu kuwi jenengmu kabeh ora aku ndelok sinden madang kuwi apa salah Petro padune kepengin ten heeh niki balane Jayalengkara Den sikat habis yo sakuwatir duwe jago ya Tru heeh ndara sencake nek wis mripate abang bringose tumpange kuping kiwa tengene namung njatosi prajurit kaya ngono kae Kulina. Padha aku. Lho. Aku nek mripatku abang, bringosku tak kerok. Ora tumpangke kuping. Ora cukup gegeden cangkem. Dadi bringose karo cangkeme ombo cangkeme. Dawa cangkeme. Ayo bali yo sawadya balamu. Lho, bali piye? Jayalengkara kon minggat saka Karangkadempel. Gelem bali sawadya balaku lawan wis boyong Semar Badranaya. Kena boyong Semar Badranaya waten iso nglangkahi kuwandaning Setyaki Babarawa. Wani harau sing tawedeni apa? Ora minggat saka arep aku tak tebak dadamu kene marganing patimu. Maju jangkah ana tumenggung bali mung kariaran. Maju margake jajaran Setyaki. Kene marganing patimu maju tumenggung Prawara Kendra.
sapa iki? Wah. Lek no mripatmu gadekno gobokmu. Satring Jodipati Raden Werkudara. Lah, edian ketemu bantongane bapamu. Ayo tanding ngono. Raden Werkudara. Dra? Ndara Werkudara rene lho. Apa? Nang masu-masu gedhek cengelmu modar. Niki tenan apa? Aku iki. Ngapusi Bagong iki. Wong lagi berperan apik-apik kok. Lho, suarane kok malik wae arang digedhekke mau. Sopo kowe? Petro. Jarene Werkudara. Petro kantong bolong abdine Ndara Pandhawa. Walah dalaming batur kok mapake kridane Tumenggung. Kowe sing dadi nyatane, Mas. Giri Rusi jalma tan kena kinira. Ayo, sampean apa aku sing tekani pati? Pecah siramu, ilang dompetmu. Lho. Lho, perang kok nganggo nyolong barang. Saentuke kula niku nek perang ya pokoke sak kenane kok ya wah mati dene aku bangga tak ayoni. Ngawur sakaya. Anak Semar ora mbelani desaku kirang kebarang. Kemempangan kowe Gong ora ngerti sing maju buta cokot gulumu tatu jero banget kowe tatu siung mati kowe Gong Reng rene ya ngapae Bagong kenang apa cah iki cokot buta kowe modar Gong monggo kowe semaya telung dina arep nyarutangmu karo aku kowe pancen sengaja mati mensah to le wedhus modar kok ninggal tanggung jawab kowe ya wis aja dunek-unekke Reng sing jeneng wong mati kuwi wis pinesti iya arep dikaya ngopo Bagong mau ketoke kaya ngerol unek-unek Ratu Sabrang ning ora nyono nek kae mau nggo ninggali awake dhewe. Iki terus piye? Ayo lapor Pak RT. Nggo ben dumumke nang masjid. Nek Bagong modar. Ya aja mbok menawa isih ana palimarmaning Gusti. Lah palimarma piye, Tru? Madirana.
Bagong ngerti ora kepercayaane apa? Mbok kuwi. Agama ya minggon KTP kok. Nek ngono dinutke karo agamane awake dhewe wae. Nek kepercayaanmu piye, Tru? Nek kepercayaanku ki nek wong mati ora mengkurep. Terus mlumah. Mergane wis ikhlas karo lahir batine, ikhlas ninggal donya. Ikhlas ninggal anak bojo kuwi nek wong mati. Tegese wis lahir batin ikhlas ya wis. Ngopo? Mati tenan, Truk. Buktine mlumah menungsane. Tegese wis ikhlas. Ning nek penemumu ya beda karo aku. Penemuku beda piye? Nek cara nggon aku ki wong mati ki tengok-tengok. Lho. Tengok-tengok. Beda dhewe kok ya. Tengok-tengok ki tegese sentosa lahir batine nggone ninggal anak bojo. Oh ngono. Mergo engko lek tengok-tengok ketok kaya wong ora sedih. Ha iya. Mergo nek kaya ngono kuwi nek gelem tengok-tengok ki wonge mesti bakale ngopo? Mati tenan terus. Pindah tengok-tengok. Nek cara nggonku ki ora mung tengok-tengok. Lah piye? Wong mati ki ya omong-omongan. Njaluk wedang utawa udut-udutan kuwi malah wis ikhlas karo nyawane. Wis ta ora mayit njaluk udut ta. Mbok sing nalar, Truk. Isih urip menungsane. Gapake gong cokot karo butae. Buta sapa? Buta saka balane Prabu Jayalengkara. Heeh. Lah terus ambo kae nek ngicipi ana maju ana. Wah, cokot nggon gulu lara tenan, Truk. Monggo butane sajae siunge ora landhep. Lah piye? Lah nyokot ki nganggo aku ki mawar guyu ning wedi. Dadi keri-keri piye ngene. Heeh ta. Cokot kok ming digiyal-giyal. Ora dikres ngono ning cangkeme iki dilonok-lonok dadi. Kaya dimiringke ndono miring. Keri ning gulu. Apa tenan aku ora nggara. Jajale le tuwati. Dene gila. Tok apake gong tamut ndase. Mangkel aku, ombo cangkem kowe. Kok sapa-sapa arep dicokot, sapa-sapa arep dicokot durung mateng barang dicokot. Ning goreng ki kangelane. Ha ta Truk keri ta Truk? Nang guru ramah iki dik-dik ngoten ya. Ha iya aku ya arep guyu ki ya piye ngono gregeten tak emplok ndase kae galo terus kabeh rambuté. Mbok kok nganti tekan rambutan terus kok. Heeh. Ayo aku nek ngemplok jero. Ayo. Ayo amos ramah geden-gedenan cangkem legane ati. Kunjara yaksa. Ayo. Nek ming tanganmu urung apa-apa. Tiba ning awakku arep kulitku wis nggawa bel. Lho, kulit kok nggawa bel? Ting klindring. Ora bakal aku kalah karo kowe. Ayo, ketokno budimu legane ati. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong tuwek ngono kok atose ra jamak-jamak. Kowe iki menungsa apa? Kowe iki sirahe kedadian saka ora apa-apa. Nek kowe nyepelekke prajurit saka Bathasari Mbak kono sepelekno. Ning nek aku aja pisan-pisan nyepelekke.
Reng, Apa? Petruk ming musuh wong tuwek kaya ngene kok. Iki sapa iki? Kakane Petruk. Jenengmu sapa? Nala Gareng. Kowe awakmu ringkih. Sikilmu becik, tanganmu cekot. Mripatmu kira arwani karo aku. Kakangmu sing gagah adimu sing gagah ora menang karo aku kok ming kaya kowe iki anggepmu iki iso ngalahke aku apa piye? Gah! Wat! Dah! Wat! Dah! Ayo entekno butimu. Ora menang nek karo aku kowe. Iya! Ora apa-apa. Ayo. Luweh mudar dhewe ra. Halo. Iki Rondul Pati mau. Ayo, Petro aja tak sepelekke. Gareng kalah. Oke, ning Bagong ora jare Rondul Pati. Aku Bagong. Ayo. Nek sirahe ata ngapake? Ata idoni. Wis ngantem kok didoni. Kene. Mangsa kaya ngewak-ngewakke tenan yo. Bos. Ora apa-apa. Ora menang kowe nek karo aku. Tanganmu tiba ning sirahku kaya dipijeti prawan suntri. Ora menang karo aku, ora menang. Ya, entekno gamanmu nek nganti iso gawe tatu kulitku aku meguru karo kowe 20 taun. Edian. Ayo, tiban Kiai Senso. Iki malah keri cengele. Rumasane. Palu ndasmu tibana. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh, ala kentekan gaman aku. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ayo, Rasida wis dibedhek. nah ya. Sok tak gawe liyane. Heeh. Ayo. Areng apa kowe? Ayo, nek pancen kowe didaya balesen legane atiku. Tamu dadiku anda kowe. Ayo! Truk! Truk! Wah! Timbang Limaria, lapangan Pancasila, Semarang Kumandangan, Tata Bangunan. Gong. Gong, kowe iki ngopo kowe? Wah, edan terus ora kendane kaya sampe iki jane Banyumanik Semarang Sondol Wetan sampe turute ngene jenenge ngambar apa? Gong. Matamu kok malik, matamu. Wah. Pripun? Omong apa kowe? Lho, wis jelas to. Prajurit sing maju niku Dedaya. Sapa prajurite? Wong tuwa. Wong tuwa piye? Wong tuwa maju kaya pendhita tuwa bareng ngono iku. Niki dibul nggih dibul. Rupane ngene Mas. Wah, ora karo-karoan kahanan. Ora iso ngono. Njile ya kena ning balekke seminggu. Nah seminggu ora dibalekke ya bareng-bareng karo anake ngono niku kowe iku jerpas iki mau piye ya. Kaya kene nek mboten ngoten niku pripun nek ora ngoten niku. Ha kita? Ora. Wah, demit. Omong karo turu bola-bali. Bagong, Nun, matura. siap. Oh, nampun diganggu niku. Kesel tenan soalé. Lho, Wis muni to kenal pote. matur karo turu. Nggih. Paramatur Ndara Werkudara. Ya, Sewu lepat nyuwun pangapunten. ya. Nalika semanten prajurit saking negari Bata Sarimbak maju dipun papaken Raden Setyaki. Ya, Ya Raden Wresniwira. ya. Ya Bima Kunting.
Ya Yuyudana. Yo aku wis ngerti. Nggih. Perang rame cicis. Prajurit kok nggawa tombak, Ndara Sencaki nggawa gada, tombak disembah. Terus Ndara Sencaki ngeproki gada teng sirahe prajurit. Dis. Prajurit jengklit kendang ka prajurit. Iya. Sing kedua? Iya. Prajurit maju mulai, sing maju kula kali Petro. Wow, apa iya? Asli. Prajurit kalah. Sing kalah. Prajurit. Bar kuwi wonten pendhita tuwa. Buta sik ning buta sik. Buta maju kula dicokot. Sing dicokot kula. Mati mboten cah digdaya. Mengkeri teng guru. Terus buta kula mondhase. Ampun gumujeng. Kowe ngemut ndase buta. Nggih. Buta girap-girap mundur. Nah, sing kedua sing terakhir maju pendhita tuwa. Wes ora karu-karuan pendhitane ketoke ringki cilik niku lho, Den. Nek gelem macus ngono teng awake panas kabeh. Awake sapa? Awak kula karo wae Petro. Panas kabeh, ndrodhok srirane. Nek mboten sampean sing majeng mboten rampung-rampung perkarane. Kula sumanggaken dhateng Ndara Werkudara. Wah, kaya ngopo menungsane? Wedhus. Nganti melayu kok nyampar sirah. Petro. Wonten dawuh, Den. Mau piye kahanane kok sak penake dhewe. Matur karo turu. Sapenake dhewe. Petro. Terus piye? Matur Ndara Werkudara. Majeng pendhita tuwa digdaya sekti tamta nirbaya wikala. Wah, edan. Munggo gawa plinteng tak plinteng diase. Bulduwer to. Penyakit to. Lah kok gajul aku. Iya. Sapa nandur ngunduh le pokoke. Werkudara. Yo. Kowe sapa? Begawan liceng suwe. Ayo, kowe gelem mundur apa ora masrahke Semar kelakon mati dening aku. Wah, pendhita edan. Arep padha yo. Hilang kekuatanmu kowe Werkudara. Wah. Ayo, yen pancen kowe satriya aja nggunakake daya kemandhen kekuwataning jemparing. Awakku kaya ora duwe daya kaya dilolosi pepes bayu kang tapis. Gage aku wene ana tombo jandun karo aku. Wah, dalah ora bakal tak gawe macak. Mesti bakal tak sirnake prajurit. Werkudara dibondo lebonge pakunjaran. Kanca dawang. Yo. Wah. Nadyan kowe dadi langing jagat lan curing bawana. Kowe dadi unusaning titah parandene kowe ora kuat nadai Kyai Candra Wirayat. Kowe nglumpruk ora beda karo Kakang wae. Prajurit leboke pakunjaran. Yo.
ana ingkang bakal ngayomi karo kowe. Ora ana ingkang bakal ngayomi marang kowe Sinuwun Prabu Puntadewa. Adimu Werkudara wis tak pikut, Janaka wis tak pikut. Bebasan pepes bayu kang tapis kowe ora duwe kekuatan. Kasantosan wis nglumpruk tanpa daya. Kowe arep bangga piye Puntadewa? Sinuwun Prabu Jayalengkara. Mboten nginten babar pisan bilih ngandika ingkang sampun kasembadan mikut kaliyan kadang kula pun Werkudara menapa dene Arjuna. Mboten lepat pangandikanipun Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Jayalengkara. Tuhu jengandika mustikaning jagat prawiring ayuda sekti kalintang jayaning perang. Ketitik kadang-kadang kula kekalih nadyan sampun dipun westani satriya timbul ing apapak brajal ing akerep parandene kasoran mengsah jengandika Gusti kula ingkang sinuwun milengking saking menika ginanipun menapa kula gesang wonten ing Madyapada menawi boten sinanding kadang kula kekalih bebasan wastra lunset ing sampiran sarah mungguing lautan sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila dinten sak mangke sampun ngantos jengandika negakaken dhateng kula. Kula aturi ngempalaken kaliyan kadang kula kekalih ingkang sampun paduka pikut sinuwun. Wah, dalah ratu jirih getih wedi mati. Lemak-lemek midak kapuk ora benteng perjurit bondo tangane leboke bakun jalan. Ayo, amuk. Kudus. Apa? Kowe ngapa mlayu banter-banter? Kowe ora ngerti masalah kok kowe senengane iki mulane nek ndara perang ki jedhaki ora ado-ado. Nganti nabrak kowe. Ha iya ya njaluk ngapura aku ora sengaja kok. Nyuwun ngapura aku ora sengaja. Ora apa-apa ora masalah ming ketendanggon mata kok. Ha iya. Sona dipenerke mata loro sisan men picak. Ya ora ngono ora sengaja. Nyuwun ngapura. Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa kepikut mungsuh gong. Tenane, aku ora goro. Weh, la etan. Lamit gong, aku tak matur. Sinuwun Prabu Baladewa. Para matur ngesanipun Sinuwun Prabu Baladewa. Ki nek kowe ngomong ki masale ora ngerti. Kok iki dadi dong apa? Syukur kowe sengeni ora. Kowe asik marahi. Piye? Ya ora masalah. Ha kok kowe isih ngedaki sirahku. Ha kowe ya sing matur ki apike aku. Aku sing teteh. Kowe ora ngerti perkarane. Aku sing ngerti perkarane. Kowe iki mau ora weruh. Sing weruh ki aku, ora sengene to. Ora sengene. Matur Ndara Baladewa. Lepat atur diagung pangasami. Niki ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Petro eneng apa? Kok sajak gugup kowe mboten ming gugup ning wedi tenan perkara niki. Mergo nek jenengan kula taus prisa niki mengke sampean mesti duka. Nesu alasane apa? Mergo kang rayi Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa dinten samangke menika kepikut kaliyan mungsuh. Lho, mungsuh sapa? Iki menika. Engko ming saya seru saya ora dong. Mundur. Matur Ndara Baladewa. Ya piye? Niki mau Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka perang mungsuh londo. Prabu Jayalengkara. Jebulane ya. Prabu Jayalengkara niku mbeta inggih menika panah utawa apa ya? Jem
Kowe nek mblusuk aku ajar lho, Tru. Jemparing. Jemparing temama wonten angganipun Ndara Werkudara jleb. Ndara Werkudara dawah. Lho, Werkudara tiba dawah. Kanane piye saiki? Teng rumah sakit. Oh, kae ratune ya wong mancing kok senengane. Lho, aku takon kanane Werkudara kena panah ki piye? Kok nang rumah sakit jengkle atos. Mundur, aku sing matur. Ndara Werkudara plak Kapidara, mboten enget. Terus digotong kali prajurit Mbata Sarembak lebokke Pakunjaran. Werkudara lebokke Pakunjaran. Nggih. Lah terus Ndara Janaka maju. Bareng Ndara Janaka maju, sing ngebeki kula sing kiper Bagong. Sembrono meneh. Mundur. Ora rampung. Domong ora caces. Ndara Janaka maju ketiban panah dies teng lokasi area depan gawang mungsuh. Terjadi penalti. Penalti ya apa? Mundur apa? Wah, omong gerangan Ndara. Piye Gareng? Ndara Werkudara kenging panah dipikut kalian Prabu Jayalenggara. Ya. Ndara Janaka kenging panah. Terus piye, Tru? Ndara Janaka tiba. Terus dipikut Prabu Jayalenggara. Dilebokke guwa. Pakunjaran apa guwa? Pakunjaran. Inggih menika pakunjaranipun Prabu Jayalenggara. Mekaten cekat atur kula Diagung Pangasama. Nek wonten lepat Diagung Pangasami mugi keparengan Ndara Baladewa ngawuningani perkawis menika. Cekat atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus iki aku kon piye? Terus sampean mang kondur mendet sepatu lari-lari. Dilapori kon nesu kok malah. Terus aku kon piye? Sampeyan ora tresna karo Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Niki mung mboten Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ning klebet Ndara Puntadewa kepikut mungsuh sinuwun iblis lanat kuku karepe dhewe. Hei. Kok do mlayu ki apa? Mesti sampean nyampar kula mesti. Kaya Ndara Werkudara niku nek ora sedelik mesti bet-bet ngono ya, Tru ya. Kaya ora apal wateke Ndara-ndara wae nek arep nglabrak karo Panakawan ki rak kanthi alasan kaya ngono. Panusmane jajalane cukretane bawone iblis lanat. Jayalenggara, kowe wani gendas karo ati-atiku Pandhawa. Konangan Nata Mantura Prabu Baladewa, lakon tinjung akhirat nyawamu wae. Serem nek Nusyaga. Wah, udah bikin mati dereng aku dulung kok. Ha ngono kae lho karepku wong nesuwi ngono kae lho. Wong nesuwi dhewe-dhewe ya, Tru. Ponokan ampo mau gunane. Kage iso gawe tatu kuliting Baladewa, iso gawe metu gedhe Baladewa. Aku mau guru karo kowe 20 taun. Kene marganing pati. Blas lanat kowe. Terus kowe ngapa ya? Selesai ngomong apa? Kowe bangun ikut karo Yai Prabu Duryudana, Yai Prabu Baladewa, Yai Prabu Baladewa, Werkudara Janaka. Karepmu piye? Kowe ngerti ana Nata Mantura lho, kowe iso ngerti lakon tinjung akhirat nyawamu kowe. Celeng. Aku ki bingung aku salah apa tok sengani. Gorekan nggo praktek. Wangun dasmu kowe. Ya ora nesu piye?
praktek kok dijotosi ora. Aku ora mah kowe men takon buktekne aku nek nyuwara Baladewa ki wangun. Wangun. Piye? Ngerti apa ora? Iki napa mandura Prabu Baladewa niki Pitawasi Jalaran Karasunut Darsana. Konjo ngawur jenenge. Baladewa kok nganggo Darsana. Saking rapane ning sing butuh cepet ya, Tru. Ayo. Ayo, wani karo mandura Prabu Baladewa. Ora mikir ora tinjungake dublak tungkak cangkemmu kowe. Nggon kono kuwi lho aku senenge. Tenan yakin Anggris Prabu Baladewa. Iya. Ana to mandra Prabu Baladewa. Wani pita iki ora mikir dublak tungkak, Tru. Tuh omah ora. Oh. Ora nganggo omong-omong. Salahe dijak angel. Nek arep didublake kok angel. Gregeten tak limpeh. Nya kowe. Kene ya meneng wae. Maning jajaran wah nyoto pancen Prabu Baladewa yen ora kena disuwaya kowe ngino karo Prabu Jailangkara aku ora mbutuhake kuwandamu sing tak butuhake kuwandaning para Pandhawa lan Semar Badranaya tiban Candra Wirayang mbuh wujudmu sing baku aku iso mirang-mirangke nata mandra Prabu Baladewa. Jajaran kurtane bawone iblis anak nipane pusaka karo Prabu Baladewa. Walah dalah, Jailangkara, aja mlayu. Ayo tandingana kerinjaku. Apa Bagong? Sabar. Sabar, boten sanesu. Lho, ora nesu piye? Mengkene sampean nek nesu-nesu malah sampean iku nek pro asli sampean malah kaget. Lho, kaget piye? Mbok disawang sik. Disawang nih lho, lenganku apa? Terus? Gong, ora cedak-cedak gong. Ayo arti ae soalé. Gong kok tak muter kowe le. Kowe rene yo. Tak mangi to. Apa? Kae Prabu Baladewa. Mosok. Aku dhewe ya ora ngerti Prabu Baladewa ki nesu terus ana panah majlep, terus ana kebul. Terus malik macan sirkus. Macan sirkus dengkulmu ora. Rene to dineng-nengi kok ndak kaget wonge. Asli apa piye, Gong? Asli. Sinuwun, apa Petro? Oh, tenan kok. Yo, iki apa iki? Ayo radong ae. Truk, ora macam-macam iki. Panganane daging lho, Truk. Ayo rene. Tubruk modar. Rene sik, Geng. Geng dengkulmu ki reng kok, Geng. Padahal sugeng iwak banteng ya. Iya. Petruk ngopo? Kowe nggawa pengilon ora, Go? Nggawane mung cilik, ora apa-apa. Pengilon ngotane lho. Kowe wong tuwa kok nggawa ngotan, sok tak talekke ning sepatu. Nah, ana wong nganggur tak keke ngisor iki. Kowe wong tuwa kok kelakuanmu kaya ngono. Tak kabari ya. Tak kabari ya. Nggone ika apa? Nggone tatin apa? Engko tak SMS ya. Kaya jam ya kowe misale kowe iki ngotanku tak keke ngisor ngene. Heeh.
Terus tangan iki siki. Kan kita. Ah iya. Aku nggo hiburan ah, Tru. Nggo hiburan kuwi nek dilaporke kecekel kuwi ngono kuwi pelecehan ngono kuwi. Iya aja nganti kecekel. Kena ngilo nggih. Ngelo piye? Niki. Lho. Kuwi sapa kuwi? Angel ta, Tru. Enggak riki enggak. Ngilo teng Sendang. Sendang Karang Kadempel niku bening banyune. Yo, ayo. Arep ngopo to? Sampeyan niku dereng krasa soalé. Nak jukeke pengilon kula. Mati aku Ponokawan. Nggo, matur karo bapak mawon sampean rasa nangis kaya ngoten. Wah, Semar! Semar! Aku lunga aku Semar. Semar. Mati ya. Semar. Petro iki sapa iki? Ndara Baladewa, Pak. Ndara Baladewa wujud macan. Iya, Semar mati aku. Mati tenan aku Semar. Semar aku mati tenan aku. Ngopo iki Gong buntute tok jangat-jangat iki? Ki Tru, apik ta Tru? Apik dungulmu kuwi. Gila. Aduh, tersenyum. Tersenyum bathukmu ora. Bagong tak pancar raimu. Ana buntut kok dijengat-jengat kan delok apa? Jijik Gong. Apik, Apik-apik. Ndara Baladewa iya Semar. Aku kena panah aku dadi saka kaya ngene wujud iki piye Semar? Sabar, Den, sabar. Pancen titah menika kathah panggodhanipun, kathah pacobanipun. Lah aku apa ora iso bali kaya wujud wingi? Saged wong sampeyan iku ora dikersake sing gawe urip, Sing mindah wujud dudu sing gawe jagat. Tegese niku mung gaweane menungso. Nek gawean menungso niku apa-apa iso diruwat. Tegese iso diwiradati. Carane piye? Sampeyan mang lunga saka Karang Kadempel. Kabar sing kula tampa ndara kula Pandhawa kepikut mungsuh. Yo. Aku arep mbelani malah sak kedaden wujud macan. Sampeyan ampun kuwatir mang goleki ndara-ndara kula Pandhawa mapane teng pundi nganti ketemu. Nek sampeyan iso nemokke ndara kula Pandhawa niku sampeyan bakal bali wujud kaya wingi Sinur Mandura. Ning nek sampeyan ora iso manggihke ndara-ndara kula Pandhawa kangge nyuwun pangapunten, sak lawase mung kaya ngeten wujud sampeyan. Aduh, mati aku Semar, mati aku. Lek ku arep goleki Pandhawa menyang endi? Menungsa dipun menangaken budidaya. Loro Garing Petruk Bagong, dalem, Pak. Dalem, Pak. Dalem, Pak. Daramu Baladewa ditutke. Waduh. Wah, cilaka iki Tru. Nek nganti ngelih sing dimplok pertama gareng ya, Reng. Kuwi ora mesake aku anakku jek cilik-cilik kok mangsamu ora. Petruk wae. Wih, anakku aku ora ganti sekolah, Gong. Kowe wae. Bojoku meteng. Oh. Masa tak tinggal nek nganti ngelih lho. Ha iya. Pun rika mang tindak anak-anak kula mang dimet ben ngetutke sampean. Terus bapak piye, Pak? Rasa mikir bapak. Bapak iso ngrampungi perkara iki. Asli, Pak. Tenan. Yo, yen ngono aku njaluk pamit Semar. Ngatos-atos sinuwun. Ayo Ponokawan. Monggo, Gus kula jenengan. Ora bakal selak
Ora bakal iso kumbi, ora bakal iso mlayu Semar ayo. Kowe arep apa wis saiki? Kowe wis kepepet. Wong-wong sing betengi karo kowe wis padha tak pikut, ora ana ing padha iso wal saka cengkrewaning Prabu Jayalenggara. Nata Ndarawati ilang tak kedhepake mlayu saka Karang Kadempel merga wedi karo aku. Mung kari kowe Semar. Dina iki kowe ora bakal selak, ora bakal iso kumbi. Manut tak boyong marang Dandang Mangore Jatine kowe bakal dadi bekakak ana ing pasetan kanca lumayit. Ayo, woi. Oh